Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi, nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Minggu tanggal 6 April. Cikal bakal channel ten Desa Salam Jati, Gathak, Sukoharjo. Cikal bakal channel badhe sowan Eyang Kantong. Cikal bakal Desa Salam Jati, Kecamatan Gathak, Kabupaten Sukoharjo. Apabila dulur-dulur dereng pirsa makomipun Eyang Kantong, cikal bakal Desa Salam, kula caosi pirsa. Menika makomipun Eyang Kantong ingkang ageng nika. Dek wau tangguh nisane dirusak niki dek wau. Dek wau do tiba niki. Niki kula benake niki. Enten tiyang sing ingkang mboten seneng nguri-nguri budaya Jawi. Le, niki dek wau tiba ten ngisor mriki. Terus kula rawati niki. Apabila dulur-dulur badhe pirsa makomipun Eyang Kantong saged dipadosi ten Google Map makam Kiai Kantong. Niki nggih dirusak niki. Sejarah Eyang Kantong niki, Eyang Kantong niku Loman rin. Mengke literasine kula paringke ten kolom deskripsi. Menika dulur-dulur makomipun Eyang Kiai Kantong. Kiai Eyang ingkang remen napa niku? Loman. Seneng weweh Eyang Kantong niku. Informasine saking cikal bakal channel dinten Minggu tanggal 6 April 2025 nggih punika sowan ten daerah Gathak, Sukoharjo nggih punika sowan dumateng Eyang Kiai Kantong kang babat cikal bakal Desa Salam Jati, Kecamatan Gathak, Kabupaten Sukoharjo. Mengaten dulur-dulur, mbok bilih informasi saking cikal bakal channel bermanfaat, saged di-subscribe, saged di-like, kalih saged di-share. Mengaten dulur-dulur informasinipun saking cikal bakal channel. Matur nuwun.